resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebo. Nele ngombe dina kudu ping 3. Iya. Lah kaya ngopo bagone? Yen iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to? Ana Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok nul mburi dhewe wernane biru. Kancane ireng. Do cilaka iki. Konangan iki. Tak tambahi 0 dhewe pulpene biru. Mongko 05-ne ireng ayo.